Bismillahirrahmanirrahim. Man wadhaba ala qira'atir ratib lil Habib Abdullah Al-Haddad razaqahullah husnal khatimah. Yang bagi sayukjo taqdimu ratibil attos ala ratibil haddad, ngareake ing atase ratib al-haddad. Idza quri'a nalika diwaca apa ratib haddad lan attos ma'an haliban li anna sahiba ratibil attos krana sedune sing duwe ratib attos Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas iku saykhu sahibi ratibil haddad, iku gurune sing duwe ratib al-haddad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhuma. Qala ba'dul arifin inna fil adhkar an-nabawiyyah manafi'a dunyawiyatan wa ukhrawiyatan li'anna syari' a'rafu bimasalihil ibad wa mislul adhkar an-nabawiyyah al-adhkar al-waridatu minal awliya fa fiha sa'adatun wa khifdun min kulli makruh lakin yang bagi taqdimul adhkar an-nabawiyah alaiha. Niki tasih bab nerangaken keutamaan zikir utawi nyebut sebagian zikir. Bilih tenggene mriki dipun ngendikaken salah siji khasiat wong kok ngistiqomahno maca ratib haddad razaqahullah husnal khatimah, wong mau bakal diparingi rezeki dening Allah napa husnul khatimah. Lah carane maca ratib menika kedah di ngangge aturan. Mereka memiliki yang bagi taqdimu ratibil attos ala ratibil haddad. Sebaiknya dianjurkan dhisikno ratib maca ratib attos sik ngarekno ratib al haddad nalika ratib iki diwaca bareng. Idza quri'a ma'an, diwaca bareng. Sebab apa takziman? Mergo takziman wa ikraman, mergo takzim karo gurune. Mergo sing duwe ratib al-attos menika gurune sinten? Ratib al-haddad. Inggih menika Abdurrahman Al-Attas. Dadi murid jenenge Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Niku tata carane. Sebagian arifin ngendika inna fil adhkar an-nabawiyyah manafi'a dunyawiyatan wa ukhrawiyatan. Bilih wiridan utawi zikir niku manfaat kanggo donya, manfaat kanggo akhirat. Nggih manfaat donya, nggih manfaat akhirat. Kula niku gadah ya ora diarani santri ya, pokoke kanca. Tenggene Papua niku piyambake niku semangat tenanan oleh belajar Quran. Jadi mulai kakak kula, terus bariku kula, bariku sapa maneh, pokoke setiap ana guru mesti piyambake belajar zikir Al-Qur'an. Sakmono suwene pirang-pirang puluh tahun, iku ora iso maca blas. Jadi alhamdulillah jadi ora iso. Sesuk tak warai saiki iso, sesuk ora iso. Tapi piyambake itu semangatnya luar biasa. Iku tentara. Pengen iso maca Quran. Jadi dua piyambake niku jasmil. Tentara sing urusane apa? Jasmil, apa? Jasmani militer. Biasane sing apa? Sing olahraga ngoten niku, sing nglatih. Bar nglatih piyambake tengene kula belajar terus. Semangat pantang mundur pokoke. Senajan ora iso. Iku gak trimo setahun 6 tahun, puluhan tahun. Hasile ya ora iso plegak plegu. Ora kena digolek ingkung, rahmat beda.
Gak kena. Tapi bahwa dzikir itu mesti nggo manfaat dunya akhir. Wis mesti. Lah dilalah niku piyambake krana piyambake niku seneng dzikir rupa Al-Qur'an. Niku piyambake entuk bojo. Iku hafizah Al-Qur'an. Lho ya kaya ngono ku biasa kaya ngono ya. Sampeyan semangat golek dhuwit ora entuk menosok duwe bojo pegawe bangan iso ae. Ngono wis ya. Semangat senajan ora iso, semangat dilalah karo Gusti Allah diparingi manfaat napa? Manfaate piyambake iku dilalah barokah iku untuk bojo sing hafizah. Nah, sing dimaksud manfaat teng mriki zikir sing manfaat niku napa? Zikir sing kelawan zikir menika tambah cedhak karo Gusti Allah niku zikir. Jadi muga-muga sampean ilmune manfaat, muga-muga anune manfaat. Maksudnya manfaat itu ora kok ketok duwe santri akeh terus wiridane ketok wong akeh, ora kok ngono. Sing jarene manfaat iku apa? Manfaat piyambake tambah cedhak karo Gusti Allah. Jadi iso ae wong wiridan iku tambah ngrasa sombong ya iso. Sing dimaksud manfaat iku. Jadi sampean ku saya wiridan, saya zikir, saya eling pangeran, ora malah eling karo setan. Mergo teng arep iki wingi dipun critakno ana kiai omong-omongan karo setane dhewe, setane niku gumun. Lah ya aku ben mlebu rene niku gwedhi saiki kok kuru. Kene apa? Kene jawab, setane ku jawab, "Lah kenapa kok kaya ngono?" Dijawab setan, "Mergo aku kalah karo zikirmu." Setiap awak mengucap zikir, iku awakku dadi cilik. Akhire piyambake ora kuat nggodha sing wiri. Ya iki sing-singine manfaat. Paham nggih? Niku zikir. Jadi sing dimaksud manfaat itu kados mengatakan niku. Mergo kenapa kok awake kudu wiridan ya manfaat dunya akhirat li'anna syari' a'rafu bi masalihil ibad. Mergo Kanjeng Nabi iku luweh eroh apa sing manfaat kanggo umat. Jadi kok Kanjeng Nabi kon maca bismillahilladzi la yadurru iku berarti manfaat. Mergo awak dhewe iku wong sing ora iso apa-apa. Isone apa-apa mergo didohno karo Kanjeng Nabi. Jadi iki sing maslahat, iki sing ora, iku sing roh syariat. Sing roh sinten? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula awake dikon dikir. Saiki dikir kon maca dikir kulhu terus yasin la ya Allah macam-macam. Iki mesti nggawa manfaat dhewe-dhewe sing manfaate dunya lan akhirat. Wa mislul azkar an-nabawiyah. Kaya contohnya zikir-zikir sing bangsa kenabian kaya apa? Ya sing rotib niki sedaya, rotib haddad atos iku zikir-zikir sing digawe karo Kanjeng Nabi. Ulama mau namung nyusun mawon. Nggih. Contoh-contohnya zikir kaya zikir sing bangsa nabawi. Wingi kula cerita tengene pundi nggih? Tengene Wangil napa kemundi. Jadi kapan wong gelem maca dungane Kanjeng Nabi ngene iki, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim masya Allah kan wa ma lam yasha lam yakun a'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah anta akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala suratim mustaqim. Iki zikir utawa wirid sing diajarno Kanjeng Nabi. Sapa wonge sing gelem maca iki esuk diwaca mulai esuk sampai sore, ora ngarah kedadian perkara sing gedhengno piyambake. Perkara sing gedhengno piyambake tek iku bondone, tek iku anake, tek iku sekabehane sing urusan karo dekne.
Cara umpamane jenengan maca donga iki sing mestine parine iku kena orang gedhe tak gedhe kena orang gedhe nggih lha iki diwaca supaya perenge ora metu mergo barokah maca Allahumma anta rabbi mau sampai akhir. Jadi kalau umpamane kowe anu mantepe nyuwuk wong sing mau gedhe iki apa ora mari kok meneh iki waca esuk sore kapan maca esuk tidak akan terjadi sesuatu sing mok gedhingi tek sangka awake dhewe sangka bondo lan anak. Kowe nek kepengin anakmu sesuai apa semua karepno ya maca iki esuk esuk mergo li anna syari' a'rafu bimasalihil ibad mergo Kanjeng Nabi ku luweh roh perkara sing manfaat kanggo kawula. Wa mislul adkar al-waridah minal awliya fa fiha sa'adatun wa khifdun min kulli makruhin lakin yang bagi takdimul adkar an-nabawiyah 'alaiha. Kaya donga-donga sing digawe sangka wali-wali. Dek iku basa Arab, dek iku basa Jawa. Iku iso manfaat apa khifdun sangka penjagaan sa'adatun bejo wa khifdun sangka perkara-perkara min makruhin perkara sing ora disenengi lakin yang bagi takdimul adkar an-nabawiyah 'alaiha tapi nek sampean wis duwe donga sing saka Kanjeng Nabi terus duwe donga saka kiai sampean iku sing apik dhisikno dongane Kanjeng Nabi nomor 2 dongane kiai. Kok umpamane ora sempat ya sing penting dongane Kanjeng Nabi. Contohnya pamane kaya dongane Kanjeng Nabi sapa nge sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim ora ngarah ana perkara sing bahayani tek nang langit tek ngene bumi iku sing saka Kanjeng Nabi. Ya ana donga saka ulama selamat sangka sekabehane selamat selamat karena ya kandahan iku bawane tapi nek sampean apal bismillahirrahmanirrahim dhisikno sik bismillahirrahmanirrahim lagi iku maca selamen apa selamat ya nomor 2 ning ngono utawa macam-macam wong ora ate diparingi donga wong tuwa ben econg nek kepengin nang sawah nang gone hutan maca iki dong bismillah Senin Selasa Rebo Kem ngono ya ana sih tak gamat ya ya cara donga nang ngene Kanjeng Nabi ya ana a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq dadi ki nek mau waca a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq kula niku bolak-balik mbuktekno ora trimo pisan pindho. Kula niku delalah teng ngene sarang. Teng sarang niku mbah kula niku ndak disenengi setan mbok karo aku. Dadi panggonan sing tak panggoni iku mesti ulane pirang-pirang. Mesti. Padahal wong sing paling wedi ula iku aku. Iki lho, ya ngene iki. Kula niku sing paling wedi ula. Nek gedhe sithik-sithik ora-ora mah gitu. Kira repote nek gendruwo membo dadi ya. Kowe bolak-balik cerita. Kula niku turu karo ula ijo tahu. Nang pikir diesel tenggondan tegene sawah kidul kula niku ngurusi pengairan. Turu bantale jero iku lho ana ula ijo, mau pikir prank. Niku bolak-balik. Terus dua lu kula lungguh-lungguh teng pikir diesel ana ula niki. Ula niki tak cekel-cekel, tak kira niku tali. Ora sadar kula. Dilalah kok yo ora nyokot tapi lho ya. Lah kula niku nglakoni niku napa? Donga-donga sing saka Kanjeng Nabi. Ya kadang ya maca Senin Selasa Rebo Kem ya maca ngono. Ya kadang-kadang maca a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Ya iku salah siji khasiat dongane. Iki karo jenengan lah apike iku sing didhisikno sing zikir sangga Kanjeng Nabi.
Nggih niku. Qala Al-Habib Abdullah Al-Haddad la yanbaghi astaghriqa jami'a awqatihi biwirdi wahidin wa in kana afdal al-awrat masalan fatafutuka bidzalik barakatu ta'addudil awrat wa tanafful fiha wa inna likulli wirdin asar fil qalbi wa nuran wa madadan wa makanatan minallah lastu bi ghairi. Dianjurno kanggone wong-wong niku, kanggo wong kabeh, ya wong kabeh. Allah ayastaghfirka jami'a awqatika. Supaya ora ngentekno wektune karo salah siji wirid tok sing afdol. Ora kena ngono niku, gak apik. Cara ana istilah afdhul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Upamane ana ngendikan kan sing paling utama zikir kuwi maca Quran. Terus krana iki utama awak dhewe semena-mena ora penting rotib iku apa ya donga Senin Selasa Rebo Kem iku dadi ora kena ngentekno wektune kanggo mung nggudak donga sing afdol ora kena. Mergo awak dhewe niku secara tidak sengaja wis ngenyek karo donga liyane, nek donga liyane ora ana manfaate. Padahal donga-donga sing sakliyane afdol, sakliyane utama iku ana manfaate. Apa manfaate? Likulli wirdin asron. Setiap wirid iku mesti ana asare. Entah asar kanggo atine, entah asar rupa cahaya nunggone atine utawa asar pitulungan sangka Gusti Allah atau tempat yang ada di sisi Allah. Ya, saya terkadang wong niku aja ngudak afdol, yang budak-budak perkara-perkara sing panci di syariatno kali agama. Beh zikir Quran iku penting, awak dhewe ngentekno terus nek ra ngono tambah diomong-omong ngono. Wiridan apa jenenge sun matek aji kuwi wiridan wiridan apa. Alon kaya aku dulu Al-Qur'an tok nyel. Lah niku gak apik. Jadi supaya awak dhewe untuk macem-macem barokah sing saka macem-maceme wiridan, sekabehane wiridan iku aja mok tinggal nek iso lakoni kejaba wis ra iso. Lah nek ngono lak padha karo wong niku cara wong doyok ngene. Wong doyok iku penggaweane afdole tani apa bakul pitik? Tani ya, tani. Pokoke wong doyok kudu tani. Pitik iku apa? Ngono ya, ora kena. Ya kadang tani, kadang pitik, kadang nggo wedhus wis ngono iku supaya awak dhewe iku untuk manfaat sangka asare zikir sing macem-macem. Mergo wirid iku nggawa dhewe-dhewe. Kula kon niku sering kandha nek karo wong-wong kadang sing panas awake. Dadi ngene. Lafaz jalalah iku apa, Mat? Kok lali aku. Apa, Mat? Lafaz jalalah iku piye? Allah ya. Oh iya lah ya aku mesti ngono, Mat. Aku lali kan. Lafaz jalalah iku termasuk fungsine lafaz jalalah iku panas. Hawane apa? Panas. Mula kapan wong zikir terus panas iku mestine ora sampai ndadekno awak dhewe iku stroke. Mergo minyak akan terbakar dengan sesuatu yang panas. Ngene ketika bangun ngono wong ku ahli Quran, ahli wirid ora ngana stroke to. Lah kok ngoten, Mbak? Ya mergo wiridan iku iso bakar perkara iku mau apa? Minyak. Iku lafaz Allah. Lafaz jalalah. Yang maunya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iku panas. Sampai panase ora trimo perkara jaba sing dihancurno, tapi dosa-dosa krana kena panas rontok. Iku apa kalimat jalalah.
Lah mula sangka iku ana ulama-ulama sing kandha kowe nek nyuwuk anakmu sing panas utawa nyuwuk wong sing lara panas aja mok wae lafaz jalalah. Pamane ke maca selawat ana Allahumma sholli tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa idaiha iku ana Allah tegak. Ana ya. Allahumma sholli ala ngono ya ana Allah iku. Jadi iku nek mau nggo nyuwuk perkara sing panas, hindari mergo ndadekno tambah panas. Jeruk mangan jeruk. Mula nek ana ulama sing kandha iki yo perbedaan ulama mawon nggih. Jenengan nek apal yo monggo nek ora apal terserah. Selawat yo oleh karena Allah yo oleh. Cuma iki pendapatnya sebagian ulama. Sama nek duwe anak sing panas. Salah siji wiridane apa? Sing sing wali. Ratu gulang-galing ora situ dadi ratu, situ dadi kulhu sirap, ahadun sirap saking ngersane Gusti Allah. Iku ora apa-apa kena dienggo lek dukun iki yo. Yo, nek ra ngono sampean wacana golek selawat sing selawat mau gak ana lafaz Allah. Golek nang ndi Mbah? Ya takok aku karo gula-gula kopi ngono ya. Golek nang ndi? Takok kiai, kiai nggon takonan ya. Golekno selawat sing selawat mau ora ana lafaz jalalah. Jadi khusus Muhammad tok, ora ana nyebut Gusti Allah. Mergo ana donga sing jiaduk kondang karo kuncir iki. Cara basa Jawane penetasan. Penetasan kok ya, Mas? Penetasan kok, Mbah? Bahasane apa? Cara wong jiaduk batok cos iku jenenge apa? Ya penetasan ya. Ya, ngene tak dono carane gampang. Allah buntel, Muhammad buka. Lho ngono iku. Ya, iki penatasan. Dadi kowe nek ape omahku dak temu pagri opo ya elek kecil. Allah buntel, Muhammad buka. Yo ngono iku. Nek trimo omah abang pediot terjate. Allah buntel Muhammad kok ono wali tenge donga aneh-aneh. Ya, lah iku nek duwe wiridan saka Kanjeng Nabi sik diwaca nggih. Kok lagi iku make maca mau Allah buntel Muhammad buka utawa kullu sirap ahadun sirap sak teruse. Ya. Lah krana lafaz jalalah iku panas. Lafaz jalalah iku wong nek ahli wirid utawa wong tarekah iku nek wiridan krasa mlebune wiridan iku mesti dodone panas tapi sikile adem. Yo kowe dadi kene lho sikilmu ki adem tapi dodone iku nek nyebut Allah tenanan. Nek urung sikilmu adem berarti dongamu urung lep. Oh ayo kok bengi sampai suwi. Dadi aja ngebari zikir sak durunge apa sikil ngerasa adem. Ya gampang nek ngono aku. Wiridan nang njaba jam 12 bengi ya dibuka ora usah sarungan ini. Sesuk lak dodone panas mergo sumpet sikil ya. Ya gampang ya Ran ya. Iki akal-akalan iki. Ya iku adem. Apa jenenge panas? Makanya jenengan nek pengen nyuwuk bocah cilik sing kira-kira panas cukup dengan apa? Dolekno selawat sing selawat mau uga ana lafaz jalalah. Mergo ing dalem wiridan iku likulli wirdin asaron fil qalbi wa nuron wa majajan wa makanatan. Sebab wiridan iku iso duwe posisi khusus di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah.